Tak omongi ya Lur ya, tak omongi ya. Anakku, tak omongi ya, anakku isih perecat, isih bayek. Anakku urung sunat, ngerti pura? Umur 10 tahun lho urung sunat anakku kok kon anu menging mboke gak kerja gak entuk kerja. Ya nek mboke kerja malah seneng njaluki dhuwit kok ora ngentuki kerja. Oh alah, ya ngono ki piye ya? Mbok ya wis lah wong sing umur sing wis tuwir kiwir-kiwir tenanan ngono ning kene lho umur pira ya swidak ngene. Isih kerja ning Hongkong kok, isih kerja. Mereka soalnya masih nganu ya, merasa mampu. Kayak majikane juga masih bisa menerima mereka, ngono lho. Aja mbok kon pensiun. Lha isih pengen kerja kok kon mbok pensiun. Kecuali nek awake dhewe wis gak wis rumangsa wis ra kuat ngono ya balik. Ngono rasa mbok kon, kita ya sendiri ya pengen balik kowe. Nek wektune balik iki mesti balik ngono lho. Ora usah mbok kongkon ngono kuwi. Aneh.